Ya Rasulullah, nanti yang ngisab saya itu siapa? Yang ngisab, yang menghisab amal itu siapa? Allah. Baguslah kalau gitu. Kanjeng Nabi ku kaget. Kok saiki kok baguslah kalau gitu. Kenapa aja? Selama ini kenangan saya sama Allah itu baik-baik saja. Aku wong desa ya tetap dikei mangan. Padahal aku ora pinter golek rezeki. Aku ya tetap urip, padahal ora tau tuku nyawa. Pokoknya baguslah Nabi kalau yang hisab Allah. Selama ini kenangan saya sama Allah itu baik-baik saja. Terjadi dawuh Nabi, kalau kamu ingin melihat orang yang ahli jannah itu logi gitu. Itu cara pokoknya caranya seneng Pangeran sawur-awuran, tapi ya bagus lah. Terus kita tahu di Quran, di hadis itu ada janji Allah, kemudian ada apa? Ancaman Allah. Terus yang dijanjikan tentu para wali. Wali wong apik, kowe wali, sanggepe wali. Wali amatir, wali pokoke wali. Terus perilaku sing ora disenengi Allah. Kalau beri contoh guys, sing aman, maksudnya aman itu ada di beberapa kitab. Misalnya Fathul Mu'in. Fathul Mu'in itu kitab yang dipakai semua pesantren, kitab fikih. Itu kalau ngeritik, kamu kalau mau sholat, iku kudu ono mlayune. Mane kula nu sering gawe syariat teng santri kula. Pokoke nek ape jamaah, mbuh pira kadare iku ono mlayune. Nggo iling-ilingan nak kowe iku serius. Kan yo ora lucu misalnya dipanggil kiaimu terus mlaku suwante kan koyo ngono kan koyo wong ora peduli no. Nah, dawuhe Mu'in itu sederhana, oleh gawe contoh. Karena Allah itu mengkritik orang munafik yang kalau berangkat ke sholat tuh males-malesan. Artinya fal kasal iku min sifatil munafikin. Malas-malesan adalah sifatnya orang munafik. Jadi kena apa sholat terus sampai angop, terus rokoknya tindak sik sewantes. Nah, itu rontok. Rontok PKI, rontok munafik kenapa? Wah, rontok. Mergo sifat itu sifat yang napa? Munafik. Wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Kalau mereka berangkat ke sholat itu secara malas-malasan. Nah, kebalikannya orang baik itu wasari'u ila maghfirati min rabbikum. Kalau ada sesuatu yang potensi menjadikan maghfirahnya Allah itu kesusu. Kesusu cepet-cepetan. Lan rata-rata kiai iku nak mlaku iku banter. Nggo iling-ilingan nak menuju barang apik iku ketok serius. Nah, kiai kok mlakune lon-lon kemungkinan nek ra duwe dhuwit ya ketuan. Ora pati iso ngaji, jare sing anteng-anteng kuwi ana makonane, paham no? Sekali-kali nek ngaji, pas marung ana tat ngaji mlayu nganti nabrak-nabrak wong. Iku insyaallah luwih keren apa? Tapi yo ngawur nganti nabrak-nabrak wong. Kalau cerita, jadi mulane kadang wong khusuk ora wali, Mas. Kok kowe nu angel dadi wali. Mergo nek ape ngaji ku angop niku ora wali-wali. Mulane iki mareni terakhir iki mareni ya. Jadi tumakninah itu ada batasnya, enggak boleh tumakninah fil khairi. Kalau kebaikan kudu wasa ri'u ono kesusun. Sebagian ayat kebaikan diredaksikan Allah fafirru ila wa firru iku melayu. Jadi kan ape ngaji kok lon-lon pe jamaah gak seru, kudu napa? Melayu. Ono mlayune, ono unsur cepet-cepet. Mulane kadang wong anteng ra dadi wali-wali mergo kenemenen. Paham ya? Ini peringatan ke wong Solo mbek Jogja nih. Nah, bab iki apik wong Madura. Tapi nak hadis la taghdab apik wong Solo mbek Jogja. Dadi kok plus minus apa? Wong Madura soleh lah kandhani la taghdab itu paling abot. Aja gampang muring-muring. Paling abot. Lan kula di santri Madura kathah. Tak kandhani pantangane hadis yang Madura la taghdab. Mergo Madura paling susah nak disuruh menahan muring-muring. Nah, wong Solo Jogja nak kon kesusu ra gelem. Ngalon-alon waton kelakon wah maten. Saiki jog ngaji dirubah no. Sing wong Jogja koyo Ruhin barang melayu. Sing wong Madura ora napa? Ora emosi. Jadi ya gak apa-apa, memang kita ndak pernah sempurna. Nah, kula wong Pantura, radi seneng misoh wong Pantura niku. Mergo belah no. Tapi ini penting kula aturno. Makanya ndak ada ibadah yang Nabi itu ndak kesusu. Bahkan saking kesusunya Nabi itu pernah ada kejadian, dan ini nggak bisa ditiru secara fikih. Saya ulang lagi, ini nggak bisa ditiru secara fikih. Ada air itu kira-kira ya hanya sekitar 100 meter. Tapi saya ulang lagi, ini nggak bisa ditiru secara fikih. Nabi itu tidak wudhu, tapi tayamum yang dekat sama debu di dekat kamarnya Nabi. Itu riwayat yang memang nggak bisa ditiru, tapi harus dibenarkan. Ketika Nabi ditanya, "Kenapa engkau tidak menuju air itu?" Jadi, "Saya tidak yakin sampai air itu. Padahal saya kesusu nang suci." Jadi sanginginya Nabi nang apa? Nang suci itu sudah yang dekat tayamum saya tayamum. Tapi saya ulang lagi, ini nggak bisa ditiru secara fikih. Karena kamu tidak akan hadir kayak Nabi. Makanya ini tak peringatkan, kamu kan tidak akan hadir. Meniru aku ya iso, meniru Nabi itu baru iso. Iso, Gus, nak niru yang jajal maca kitab koyo aku nak melingkar kabeh. Jadi Nabi pernah ngalamin itu ya. Jadi itu nggak sampai 100 meter ada air. Mungkin nggak sampai 50 meter bahkan. Tapi Nabi itu pas panik, mungkin saking hadirnya pada Allah, ingin posisi suci. Itu apa itu? Tayamum. Ketika ditanya, الأمر أسرع من ذلك, urusan bisa lebih cepat timbang itu. Saya pernah ngalami seperti itu, tapi tidak se ekstrim tayamum. Wudhu pakai Aqua, pakai. Jadi saya pernah di mobil, kemudian saya pas usul, mobil tak suruh berhenti, terus saya wudhu pakai air Aqua. Padahal ya deket masjid, ya deket. Karena kadang tadi kepanikannya orang-orang dekat Allah itu beda. Itu pokoknya butuh itu أسرع, butuh melakukan apa sesuatu yang cepat. Ada contoh lagi yang lebih ekstrim. Ada ulama punya baju dua, karena orang Arab kalau pakai pakaian kan celana, terus sarung, baru apa? Jubah. Makanya orang Arab itu biasa pakai لفائف apa, berlapis-lapis apa pakaiannya. Ya maksudnya pas kondisi ideal itu biasa لفائف. Ya kayak saya misalnya kan nggak pernah nggak pakai kaos, karena orang priayi kan mesti pakai kaos, baju. Cuma saya nggak pernah pakai jas, dianggap nganten malah repot. Kalau dia sungkan, kalau di jas kuat kan. Gara-gara dianggap kiai, rata-rata nak ngaji kan aku jas. Makanya jaluk kan nggo kiai. Wah, bingung, mbok sing ngekek iku niat sakake, Gus Baha ora nggo jas ora kelar tuku, tapi ya ora roh. Niate mbok elek wae ya ora roh. Kemungkinannya itu nganggep aku ora kelar tuku terus ngekei. Itu berarti suudzon yang terlembagakan. Kemungkinannya ya saking takdime wae kepengen kiai ini duwe jas. Utawa kemungkinan ini Gus Baha iku lho mau ben dikekno wong ra jelas-jelas ya. Enggak ngerti dan enggak perlu dikonfirmasi, ben supaya ngamal. Lah, kiai ini apa lagi wudhu, wong Arab nak lagi adus ning hamam. Hamam iku pokoke dhisik kan ana pemandian umum ya, sekarang sama lah pas di pemandian umum itu beliau ditunggoni santri nih. Mulai dulu ya memang ada adat ya, kalau kadang ya tindak itu tidak ada santri nih. Aku ora gelem derek Mustafa lah, mlakune gede malah lara kabeh. Jadi bandara itu sing roh terminal A1 ya aku, dekne tiket ya aku, iku derekno, malah aku sing derekno akhirnya. Sembrono. Ah, seloro kabeh diden. Opo ora roh. Swarga ya ora roh dekne, sampeyan nak kayak tuntun ya ora roh. Singkat cerita, si kiai tadi dengar, "Fulan, saya minta baju," karena yang miskin ini di dalam kamar mandi itu mestinya ya udah. Kiai sudah di kamar mandi, itu bilang ke santrinya, "Cung, baju itu kasihkan satu sama yang minta tadi." Terus kata santrinya, "يا شيخ، هلا بعد أن غسلت, mbok kamu jangan kesusu, kamu mandi dulu, engkau mandi dulu baru ngasih." Terus kata kata beliau, "Hati saya pas itu ingin ngasih. Setelah mandi saya selesai, mungkin hati saya sudah rubah, tidak ingin apa? Ngasih." Jadi cepat itu إما takut mati sehingga kamu tidak sempat melakukan kebaikan, وإما takut rubah. Apa? Takut rubah. Kan iso wae pas adus karena mungkin lagi seneng-senengnya kena banyu lomo, barang adus medit. Kan yo ora roh. Wah, nak pas lomo lakoni wae, engko kan iso medit. Atau pas sampai lomo wis mati. Potensi, jadi kita ini mengejar waktu, waktu mati dan mengejar berubahnya pikiran apa? Berubahnya apa? Pikiran. Pokoknya walhasil dalam semua kebaikan teksnya Quran tuh ففروا إلى الله, lari. فرار itu maknanya apa? Lari. Nah, itu yang saya minta lah. Jadi apa, tradisi tertentu. Tapi memang tradisi tumakninah itu bagus. Saya hormat sama orang Jogja, Solo, Magelang itu hormat. Tradisi tumakninah itu bagus. Tapi kadang kenemen. Karena ada momen di mana kita harus ke susu. Misalnya kebakaran kan ke susu. Kalau takut kebakaran saja kita harus ke susu, apalagi ini kebakaran rokok, kudu sprint, kudu lari. Ya, jadi ini kita harus fair. Makanya guling-gilingan. Saya tuh sering, saya tuh kalau manggil santri kok kurang lari itu tak marahin. Bukan karena saya. Saya ingin bikin syariat. Kalau mau jamaah gitu, sa'i-sa'i samu kudu mlakune iku beda. Makanya sa'i itu kan maknanya mlaku kecil. Itu hebatnya Islam. Tawaf itu kan yang tiga kali pertama itu disuruh romal, romal itu lari-lari apa? Kecil. Sa'i juga sama. Itu gawe iling-ilingan kita ndak boleh sowan Pangeran dingin-dingin saja. Emang kalau loh. Cara Pangeran terus ana wong tawaf ya mlaku mbek angop terus santai. Iku bangune apa ibadah, kangen aku ta ora, kok saenake dhewe. Nek melayu kan seru. Apa? Senajan tau wis ketemu Pangeran, Gusti paringi sugih, wis ngono lah pokoke. Ya rada kurang ajar melayu kesusu jebule jaluke apa? Sugih. Ya eling-eling ya. Jadi ini kula suwun lah. Tapi ora 100 gebut mlaku 120 iku ngawur nek iku. Pokoknya ono kesusune lah, entah berapa kadarnya itu ono. Mergo istilah Pangeran apa? Wasari'u, bergegaslah. Ya apa? Makanya Nabi dulu pinternya gitu. Ada Bani Sulaim, Bani Ghifar itu punya adat tumakninah. Itu sama Nabi dipuji. Adat kamu bagus tumakninah, tapi dikurangi tumakninahnya, kalau dalam kebaikan harus kesusu. Ada daerah yang temperamental. Dikandani Nabi, la taghdab. Ya sama seperti di kita kan. Orang Madura di bab musyawarah ilal khairat mungkin bagus, tapi di la taghdab kurang. Orang Solo, Jogja di tumakninah bagus, tapi di musyawarah kurang. Lah, makanya ini barokahnya ngaji ya dirubah sedikit-sedikit. Maksudnya yang plus minusnya itu dirubah. Karena saya belum pernah menemukan teks orang baik itu diredaksikan tenang, tapi semuanya redaksinya apa? Wasari'u. Wasari'u itu apa? Bergegaslah. Fafirru, larilah. Jadi fafirru ilallah, maka larilah. Firru itu lari apa berjalan? Lari. Supaya maksudnya lari itu tidak harus lari kayak pembalap itu, enggak. Pokoknya ada unsur kesusune gitu. Ada unsur bergegas. Dan karena ada etis memang, misalnya saya sebagai sanak dikasih tahu babak atau kangkang, "Gus, Ibu sedang gerah," serono santai itu kan kayak gak ngergani wong tua. Kudu ono melayu nih. Dan di sini ini maka diredaksikan di semua riwayat Nabi itu kalau jalan, wa idza masya, Nabi kalau jalan itu faka'annama yanhattu min shobabin irtaqo. Semua diba' menerangkan apa? Nabi kalau jalan itu seakan-akan turun dari tangga, maknanya cepet. Faka'annama yanhattu min shobabin irtaqo. Jadi Nabi kalau jalan itu cepet. Ya dong ini ya, paham ya? Iling-ilingan. Nah, ciri utama berpikir secara Qurani adalah apa? Kamu mencari sifat-sifat wali Allah. Dan ternyata sifat wali-wali Allah itu musaroah ilal khairat, kalau melakukan kebaikan kesusu. Dan sifat orang munafik itu kalau melakukan kebaikan bermalas malasan. Wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Sehingga kata Fathul Mu'in, kalau kamu sholat kudu ono kesusune, ono nasyate, iling-ilingan kamu biar tidak berkategori munafik. Karena orang munafik kalau wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Kalau sedang mau sholat males-malesan. Nah, intinya gitu cara jadi mufassir, cara jadi pemikir Quran yang baik apa? Sifatnya orang baik dikumpulkan, kemudian kamu ingin diri itu. Sifatnya orang buruk kamu kumpulkan, kemudian kamu menghindari sifat itu. Misalnya Allah cerita Fir'aun, Fir'aun itu penyakitnya apa? Istaghna, merasa kumoluhur, merasa tercukupi semua. Itu sifatnya apa? Fir'aun. Tapi sifatnya orang baik itu ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ilallah. Sifat orang baik adalah merasa fakir, merasa enggak siapa-siapa di depan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga keangkuhan itu sifat Fir'aun, merasa fakir, merasa enggak siapa-siapa adalah sifatnya orang baik. Makanya nadumanya Habib Abdul Haddad masyhur itu. Ana abdun soro fakhri dimna fakri, yang sering dinyanyikan, dilakukan para wali-wali itu apa? Ana abdun soro fakhri dimna fakri. Jadi ana uta ingsun abdun kawula. Soro ingkang dadi apa fakhri kebanggaan ingsun iku dimna fakri mergo fakir ingsun. Jadi saya ini hambamu ya Allah, yang sebagai kebanggaan saya adalah saya selalu butuh kepada Engkau. Karena ciri utama orang jelek adalah hidup seakan-akan nggak butuh sama campur tangannya Allah Subhanahu wa taala. Kalau saya punya uang pasti senang, punya jabatan pasti senang. Saya jadi menteri mesti beres semua, saya jadi gubernur beres semua. Merasa bisa semua itu min sifati Fir'aun, itu sifatnya Fir'aun. Tapi kalau kamu jadi menteri, jadi gubernur, saya tidak siapa-siapa tanpa pertolongan Allah. Saya kiai pun tidak bisa apa-apa tanpa pertolongan Allah. Saya orang baik pun tidak mesti dijamin baik terus tanpa pertolongan Allah. Sehingga selalu la haula wala quwata illa billah. Saya bisa menghindari maksiat ya karena Allah, bisa melakukan taat juga karena Allah. Nah, Orang yang seperti ini itu jenenge أنا عبد صار فخري ضمن فقري. Saya ini adalah hamba yang menjadi kebanggaanku adalah karena saya selalu fakir, selalu butuh kepada engkau. Ini penting kalau terangkan, jadi supaya orang terbiasa. Man kulo seneng ngaji, ini paling seneng. Kenapa saya ngaji seneng? Karena tadi kebaikannya Allah, nikmatnya Allah saya omongkan. Sehingga dengar orang banyak bahwa Allah itu baik, Allah itu zat yang kita tuju, الله الصمد. Tapi kalau saya jadi wali karena di kamar 40 dino, paling terkenal wali, terus wong salam template jadi nggak no, terus untung aku, agama ora untung blas. Lan cara bapak, wali be ulama iku mulya ulama. Wali iku nak terkenal wali paling banter wong sowan nggo gula, sing untung dekne. Tapi kalau ulama menerangkan kebaikan, orang dengar semua, akhirnya Islam menjadi syiar. Mana bodoh-bodoh dadi wali, ulama ambek wali ku ya dhuwur ulama. Mbok ambek kowe dhuwur kowe, mergo ora ono makome dadi. Terbangnya kan cepet kaya kapuk, tapi cebloke tok laut. Wong nek ora di makom iku kaya kapuk. Terbangnya cepet, tapi gak tahu jatuhnya di mana. Dieling-eling ya, dados kula suwun sanget. Selama ini adat kita buruk. Nak nyongko anteng apik juga anteng في الخيرات. Ketika kebaikan pun respon kita anteng, tidak boleh. Dalam kebaikan harus musaroah, ada. Harus apa? Musaroah. Musaroah itu kesusu. Nah, itu makanya filosofinya apa? Kalau tawaf pertama juga kon cepet sa'i, namanya ya sa'i. Sa'i maknanya apa? Lari-lari kecil. Jadi kalau bahasa Arab itu مشى يمشي مشيا itu jalan biasa. Kalau سعى يسعى سعيا itu jalan agak lari. Makanya darani sa'i. Kau oleh sa'i kok leha-leha, ora oleh. Tapi aja terus numpak skuter balapan yo aja. Mulai bingung mbek wong saiki. Nah, wong sepuh numpak skuter pantes. Saiki sing nom-nom lah do numpak skuter. Terus nek sing wengkek pasangan suami istri skuteran pun tuaf. Aku wis kode malaikat barno, aja tompo. Mangkel wong. Lagi ini sing ngapal Quran ngalim diselipi ya perkara ada kono kanggo skuter. Aduh, maten. Jek enom, nak tuwek tak maklum, jek enom kan. Iku wajib mbok pasutno kan. Pasute wong fakir mandi yakin. Wah, enak wis yo terlalu, senajan to sah yo tapi terlalu jek enom. Kadang tuh balapan srowet terus. Piye karepe Arab Saudi ngono diolehno? Cara kula penguasa Arab sing tuwek tok meh mati tak oleh, sing nom-nom tak tutuki ngono. Tapi yo pancen yo sana saya sah, sekedar sah, sah. Tapi terlalu. Mosok sowan pangeran nganggo skuter muter. Aduh. Nah, sembrono. Yo coba lakoni ku, awas kowe. Kecuali kowe tuwek meh mati wis ngono. Tuwek tok ora meh mati yo aja. Aneh-aneh. Ya maksudnya kesusu ora ngono iku. Tok budi wae. ومنها أن تتفكر nggih. Eling-eling nggih, pokoke wau nggih napa, sifatnya orang baik yang di Quran itu kita pelajari lalu kita tiru. Misalnya sifatnya orang baik termasuk apa itu, ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم, tidak pernah punya rasa takut, rasa gelisah, itu harus kita tiru. Karena kalau kita punya rasa gelisah itu biasanya lama-lama agak ridho bek qodo qodar. Jadi kudu ceria. Lu kula sebagai manusia sering susah. Tapi saya paksa, susah itu saya hilangkan. Karena kalau saya rasakan susah terus, lama-lama saya agak ridho bek qodo qodar. Makanya saya paksa seneng, tak paksa. Sesuai kulino. Nganti kula sakniki ora iso susah. Di murid kuwi ora jelas ora iso susah. Saking apa? Nah, kiai kan susah. Aku di murid wae, Gus. Tua piye kita yo ora jelas. Iku goblok cara aku kiai ngono. Ora usah ngono. Zaman akhir ana wong ngaji nggo kitab wis hebat. Ana wong ngrungokno ngaji wis hebat. Ana wong ora paham tekone majelis wis hebat. Lah, nek paham teko kan wajar, kira paham kok teko kan luar biasa. Nak ana penikmat ngaji paham biasa, ini gak paham kok teko. Wayo guyu ya iso. Wah, iku hebat iku, hebat hebat. Hebat. Nah, ana menteri dilantik guyu wajar, wong ora menteri ora apa kok guyu guyu. Iku kemungkinane loro, saking waline saking gendenge wis pokoke seneng ibadah. Mergo sifate wali iku لا خوف عليهم ولا, ndak ada rasa takut, ndak ada rasa susah. Lho, kula sebagai manusia kadang ya khawatir. So anakku nasib piye, putuku nasib piye. Tapi aku anggere eling, saya ada ya karena Allah dan saya punya rezeki karena Allah. Orang lain di sana banyak orang kaya, padahal gak anakku. Berarti yang menciptakan kaya itu tidak saya. Buktinya orang lain yang gak anak kita kaya banyak, sukses banyak. Kenapa kita menjadi seakan-akan pelaku sejarah. Kadang orang kan berpikir, anakku nak tak tinggali warisan ku piye? Padahal banyak orang tidak punya warisan ya kaya. Karena kita tidak siapa-siapa. Di depan aturan Allah kita tidak siapa-siapa. Nah, ketika rahmat Allah tidak terbatas, ya sudah, anak putuku ya tetap pangerane Allah. Engkok cicit-cicitku pangerane Allah. Selama pangerane Allah, Allah itu Al-Kafi, zat yang mencukupi. Allah Ar-Razik, zat yang memberi rizki. Kenapa agama ini tidak bisa mati? Karena Allah itu Al-Hadi. Saya kalau baca Asmaul Husna itu sampai nangis. Aku ra makomi. Carane ngene, tak warai, tak warai sithik, kudu niru. Peksa, nek iso niru peksa. Allah itu kalau punya sifat itu namanya sifatun lazimatun, sifat yang berkelanjutan dan permanen. Karena Allah itu Al-Baqi, zat sing baqo, sing terus menerus. Ketika Allah mensifati dirinya Ar-Razik, zat yang memberi rizki, maka mulai Nabi Adam sampai kiamat orang akan dapat rizki. Karena yang punya sifat itu Allah, bukan Menteri Keuangan. Ketika Allah mensifati dirinya Al-Hadi yang memberi petunjuk, maka agama ini pernah ditinggal akramun nas, khairun nas itu Rasulullah. Pernah ditinggal sahabat khairul qurun. Pernah ditinggal Wali Songo. Saiki agama dicekel Mudin. Katakan dicekel Kemenag sing ngurusi agama mergo digaji. Dicekel mubalig sing ngomong buanter agama mergo disalami template, tetep mlaku. Padahal sing nggawa wis ora ono sing ideal. Utawa dicekel wong ikhlas ngene iki, tapi ya wis ngene-ngene iki wae. Tapi agama tetap jalan karena Allah Al-Hadi yang memberi petunjuk itu Allah. Jika apapun kasusnya dunia ini, agama tetap jalan. Fa inna wa ta'ala wasofa dzatahu bi annahu al-hadi, karena Allah mensifati dirinya, saya ini Al-Hadi, penunjuk jalan. Jika di Amerika ada apa orang itu orang hidayah, di Hollywood ya ada. Di Bali itu saya punya banyak santri. Orang Bali. Iso maca Muin, khusyuk era karuan. Orang Bali bedina ora wong utuh. Khusyuk era karuan. Kadang wong Gunung Kidul ora wong utuh ora khusyuk ya akeh. Lho, mergo pangeran ora iso diatur. Kalau di santri Bali, tiap romo itu men astagfirullah. Pinggire wong, lho ping pirang astagfirullah wong pinggire. Kowe sing wong Gunung Kidul dolan Bali. Jebule sing elek bojoku tok. Mulane ana guyon, ana wong haji nangis ning Multazam, tekan apa ke nangis. Dene ning Gunung Kidul kan ra tau wong ayu, bareng ning kono wong Pakistan, wong Turki ayu, dene nangis, jebule sing elek bojoku tok. Langsung kowe kan nangis dosamu dul dul jebule. Jebule gak nangis dosane, nyesal dene. Ngomong iku dibenero tangga-tangga nih, kanjen kabeh wong Indonesia, saya ayu nang Indonesia ndak nganti sepiro. Jebule sing elek wong Indonesia tok. Lho, malah sak Indonesia dianggep elek kabeh. Ra wong Turki, ra wong Uzbek kan ayu-ayu. Sing wedok akhirnya krungu. Kabeh yo ganteng, sing elek yo kowe tok. Enak ya darani sing elek sing wedok. Rumangsamu sing elek sing wedok tok, sing lanang yo elek. Enak wae. Makanya haji itu pangeran ngeling nong haji apa? Faman faradha fihinnal hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Haji nyen ibadah sing didesain pangeran ku aneh. Wong ibadah iku kon khusyuk. Ning haji lanang wedok mesti kumpul. Sak soleh-soleh wong mesti kumpul. Karena harus ke Ka'bah. Tawaf ifadah itu wajib bagi lelaki dan perempuan. Akhirnya tawaf itu kumpul lanang wedok. Ora ana ibadah sing gelem ra gelem kumpul kaya haji. Nah, sholat kan kadang sih dikai satir. Nah, ya sholat kan partai-partainan, nah, model sitoke wong wedok nggo guri, sing lanang nggo ngarep. Ana sing model samping. Hadisnya coba takokno, hadisnya kebutuhan niku mau. Aneh-aneh sebelum sholatnya sampai takono. Mana ada hadisnya perempuan di samping? Zaman Nabi itu di belakang. Sing jare sing sitoke, mana ada dalil kalau Nabi mewajibkan? Kan Nabi hanya melakukan, tidak mengatakan harus. Harus saya bantah-bantahan padha ngangguri ra bar. Kula sering takoki, nek cara jenengan sebuti, aku ora pangeran, aku ngukumi ora ono gunane. Engko jangan-jangan aku fanatik, jebule pangeran ra apa-apa. Kok ribet. Tapi haji itu unik. Normalnya perempuan dalam mazhab Syafi'i itu kan cadaran. Tapi kalau di Indonesia dianggap macam-macam kan, selalu cadaran. Tapi haji justru perempuan itu nggak boleh menutup wajah. Aneh. Wong mau ketemu lelaki malah aturannya nggak boleh nutup wajah. Orang ikhram itu perempuan boleh nggak nutup wajah? Nggak boleh. Kayak apa pangeran uji nyali? Lho, karuan. Rai-rai Indonesia roy wong pesek ndek. Terus ketemu wong Uzbek ayu, wajib buka wajah. Lho, kula dikonco kiai, "Gus, kula niku meh kecelakaan." Tak takoki apa? Dek niku berusaha ngambung Hajar Aswad. Pas sampai ngambung, pas cah Pakistan ayu pas ngambung. Iya. Kiai, kiai tenan iki. Cara kula ngambung, Gus, gak kena waktu. Wes, wes, mulai mendingin Pangeran mulai beda wong jadi. Ini bedane pas ning Hajar Aswad. Lha iku Pangeran oleh gocul kancen ngono فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. في iku dzaraf. Jadi potensi ngambung wong wedok iku yo في الحج ing dalem haji. Potensi ngeluh ke bojo elek yo في الحج. Mulane kesunatan wong Indonesia harus kaji bareng bojo, perkara yakin. Wes, oh tetep sadar ini. Mas, artis Indonesia ambek bakul kebab ning Turki ayo di. Artis Indonesia ambek bakul kebab Turki. Ayo di. Ayo bakul kebab. Tapi sing lanang ya padha lho iku. Wong Turki, kula nate dolan teng tiang teng toko Turki, iku penjagane lanang-lanang ganteng. Ning Indonesia jelas jadi artis. Terima pembantu. Pancen irunge bener, jedesane bener kabeh. Nah, tapi kan ning Gunung Kidul kan rombong Gunung Kidul iki masalahnya kayak kaji. Nah, terus do nangis, tak takoki masa aku wedi Pangeran jebule ngenes. Jadi Pangeran ku unik, beda wong ku unik. Wong haji ku ibadah sakral, justru perempuan itu wajib buka wajah. Nggak usah aneh. Wis, Pangeran ngono kersane. Mulane فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. Syaratnya haji iku nak kepen ditampa jangan melakukan kefasikan في الحج saat di dalam haji. Yo mau. Lah wong tawaf kok dadi sitok. Lho, kula duwe kanca, wong iki kiai, pas haji kula haji plus. Niku nangis, tak takoki, "Kenging napa jenengan nangis?" "Aku rong tau, Gus, salat gurine bokong wong wedok. Saurip-uripku ya ning Masjid Haram. Kula niku wong elek apa piye, Gus? Gus, salat tuh ning gurine. Kan lanang wedok dadi sitok, nek krodit. Nak umroh mungkin rapati krodit. Nak lu musim haji kan kadang nak sujud ya pas ning bokong wong wedok. Kadang ya pas ayu. Pas elek rapati ngeluh." Nangis wong ini. Wis krodit kalau pas haji. Kenapa kok itu terjadi? Kok gak terjadi gimana? Semuanya itu wajib tawaf. Lanang wedok wajib tawaf dan Ka'bah ning tengah. Mau apa coba? Kadang sedurunge tawaf salat, bar tawaf salat, tetep akhirnya kan krodit. Nah, polisi kurang apa nertibkan lanang wedok dipisah ora iso tetep. Pemenang kena wong si lanang wedok dadi suwitok sak rombongan niku 4000 2000 askare sing kegiles. Lah sing wong Indonesia ya ora gelem. Wong bojo muk sitoke dipisah sing lanang. Wong Indonesia kan ngono, ape mlebu Ka'bah kan dipisah mbek polisi, sing wedok kon kan tetep ora gelem. Wong bojo muk sitok kok pisah iku piye? Selain wedi ilang napa? Akhirnya ya polisinya sing kalah karena kan atau tukaran be askar timbang kehilangan apa? Bojo. Polisinya akhirnya paham, maksudnya ini bojoku mau sitok bukan pisah ku piye. Akhirnya polisinya mantuk-mantuk. Oh, iya. Dia celek sitok kok pisah, jadi mesti maklum. Jadi eleng-eleng ya. Jadi Pangeran itu unik, iku nunjukno nak dadi wali iku ora kudu ning daerah steril. Buktine pas ibadah haji wae ujiane lanang wedok malah kumpul. Ku nunjukno في العبادة iku ana coba. Wong ibadah kok ana coba ya haji niku. Nek ora coba piye, ngambung Hajar Aswad kadang lanang wedok dadi sitok. Wong kula bar tawaf jam 2.30 tawaf untuk wong dihit, untuk wong Medan. Untungnya tua kan rapati ayu kan. Jadi kan dekne iku ganduli bojone, Mus. Tawaf 2.30, tawaf ifadah, tawaf rukun. Lah nyongkone rombongan iku bojone, kan wong lanange kan macak ihram. Kan gak pati ketara. Dekne menawa melok muter, ujug-ujug ku melok rombonganku. Nganti aku bar sa'i ku ujug nangis dekne bareng ngerti gak rombongane. Nangis gak iso bahasa Indonesia, wah matekno wong. Berarti wakeh kehilangan bojo, mergo katut ngarepe ngono. Lah akhirnya tawaf iku kon nyekel bojone ben ra ilang. Terus ada problem fikih. Madzhab Syafi'i mengatakan nyekel istri itu batal. Di ikhram gak nyekel bojo, bojo wedi hilang. Akhirnya kiai-kiai yo nakal, kiai-kiai yo rada nakal. Khusus tawaf madzhab Malik ono madzhab. Ono madzhab kok paket khusus sih. Bangune pulsa apa. Lah yo kita dadi wong NU kadang yo ribet. Kene sing ngekeki mazhab, ngekeki ajaran nak nyekel bojo iku batal. Tapi nak pas tawaf. Bojomu cekeli nak ilang. Akhirnya wong awame takok, jare mboten angsal Mbah batal. Khusus khusus. Ya, jadi kiai iku ya nakal asline kuwi. Tapi nakale wali wis para Pangeran wae. Ya aja niru. Ayo, rata-rata wong Indonesia nak tawaf iku nyekel bojone gak, digandeng gak? Batal lho ora? Ayo, batal lho. Batal lho. Nah, cara mazhab Syafi'i kan batal. Akhirnya jare intikal mazhab. Wis mbok iso intikal pakete apa? Dadi tawaf tok, engko nang Indonesia balik neh. Wis repot. Mulane wong ora usah gedeng kubu sebelah, kubu sebelah darani nyekel bojo ora batal. Iku mbok gedhingi kaya apa kowe engko nak tawaf iku anut mazhab iku. Mulane ngaji ku sing luas. Kaya aku lho, dadi wong alim keren. Maksudnya iku roh mazhab ya ora bingung. Mbok saking dableke, mbok saking alime ya ora roh. Mulane sampe Gus Gus Jawa Timur nak celek, wes musa Gus Bak repot kabeh sah. Aku sak uni-unimu ngono. Kok wong nek dadi wong alim pancen bingung. Bingunge iku ya piye ya? Misalnya kowe fanatik nyekel bojo batal, engko ujung-ujungnya nak pas haji tawaf, kita sarankan semuanya memegang istri masing. Jadi bang nyekel bojone wong sampe nyekel. Gak umumnya wong Indonesia nak kaji nyekel bojone gak umumnya. Sing kaji tahu berduaan, sing engkek-engkek kan kaji berdua. Umumnya dicekeli bojone. Padahal cara fikih batal gak? Batal. Ya, tapi ra nyekel kan ya ilang ya resiko kan. Utama nyekel wong Pakistan terus lali. Wong wedok nak ayu kan sing terari nulung kan akeh. Mulane serepot-repot. Tapi gini ya, saya pastikan mazhab Syafi'i itu ya ada benarnya, meskipun kita ada ijma. Hanya ada ijma itu banyak ulama yang mengatakan yang membatalkan itu ya jima. Ibnu Abbas mengatakan أو لامستم النساء itu maknanya apa? Jima. Kalau sekedar megang tidak apa? Batal, dan itu diikuti Muhammadiyah, sebagian firqah dalam Islam. Makanya ora usah gedek teman-teman. Tapi kita juga kita semua pasti Syafi'i. Karena logikanya Imam Syafi'i lebih masuk akal, karena kata Imam Syafi'i itu istri kamu itu tidak mahram. Yang dikatakan mahram itu orang yang haram kamu nikah. Ya berarti ya ibu, putri kan hanya tujuh itu. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم. Sebenarnya حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت. Berarti tujuh. Nah, wong Jawa ngitung mau papat. Ya, nah, cara wong Arab itu 7. Berarti kan ibu ya, ibu, putri, saudara putri kamu, bulik dari bapak, bulik dari ibu, ponaan dari saudara lelaki, ponaan dari saudara istri perempuan. Mulane aku ngomong nak jane cara Indonesia mau papat, wong Arab darani 7 mergo bulik iku bahasa Arabe nak ko bapak ammah, nak ko ibu khalah. Paham ya? Ponaan nak cara Arab ana بنات الأخ, anake dulur lanang, ana بنات الأخت, anake dulur wedok. Cara Indonesia kan ponaan, berarti kan bulik mbek ponaan ngono wae cara Indonesia ki. Cara Arab ammah, khalah, بنات الأخ. Ya, mulane Indonesia fikih luwih gampang apalane papat tenan. Mergo bulik ponaan, iku untuk wong papat. Ya bulik cek من جهة الأب, cek من جهة الأم, ponaan cek من جهة الأخ, cek ukhti. Tapi cara Arab iku ammah, khalah. Ana ponaan kau dulur lanang, ponaan kau dulur wedok. Mulane dihitung loro وبنات الأخ. Lah iku jenenge mahram, orang yang haram dinikah. Lah orang yang haram dinikah ini kalau kamu nyekel ponaan, bulik, bude tidak batal. Nah, istri kamu itu adalah orang yang boleh kamu nikah. Berarti statusnya ajnabiyah, orang lain. Mulane oleh mbok keloni, oleh mbok jima bojomu. Karena orang lain. Nah, karena berstatus orang lain ini cara Imam Syafi'i membatalkan wudhu. Paham gitu nggih? Itu cara berbeda. Jadi yang nggak membatalkan wudhu itu yang mahram. Mahram itu siapa? Orang yang haram di nikah. Nah, berhubung istri itu boleh dinikah, berarti status fikihnya ajnabiyah, orang lain. Paham ya? Soal oleh dijima itu karena ada akad tadi, akad nikah tadi. Makanya dawuh Kanjeng Nabi فإنكم أخذتموهن بأمانة الله واستحللتم فروجهن بكلمة الله. Jadi halalnya dijima itu karena akad nikah. Tapi statusnya dia tetap ajnabi ya, orang lain. Buktinya orang lain lagi nak kowe mati, idahnya selesai, ya oleh rabi meneh. Engko bojo keduane mati nah ya rabi meneh. Makanya nggak tahu dia kalau di surga ikut siapa kalau nanti. Sing jelas gak melok sing ning neraka gini. Dan makanya cah wedok ya enak. Misalnya rabi Ruhin mlebu neraka, rabi Mustafa mlebu neraka, rabi Kiai terakhir mlebu swarga ya melok Kiai Fuad. Lah apa melok sing mlebu neraka? Wong wedok iso oportunis apa? Takoki Pangeran, "Ki bojone sapa?" Sing nang swarga sinten, Gusti? Lha kok Fuad nggih niku mawon. Dadi wedok ya ana enake kok karek milih kok siapa. Engko nek swargane beda kelas ya milih sing dhuwur. Ya dadi wong wedok ya ana enake. Nah, tapi kita-kita sebagai wong alim itu nak ditakoki, "Gus, kalau saya haji gimana?" Bojomu cekeli wae, pas tawaf itu intikal madhab. Jadi kita ini unik, fatwa intikal madhab khusus tawaf. Ngono intikal khusus itu ya nama wong Indonesia ron. Makanya alhamdulillah kita ini apa ditunggoni wong alim-alim. Sampai intikal madhab saja kita punya referensinya. Terus ada lagi madhab Syafi'i yang agak ringan. Begini, أو لامستم النساء itu kan khitab pada subjek, subjek gitu. Saya ulang lagi ya. Ada yang mengatakan أو لامستم النساء khitab pada subjek, pada pelaku. Allah tidak membicarakan objek. Itu kan urutannya ayat kan gini, wahai orang-orang yang beriman, jika kamu pelaku, ya jika kamu dari kamar mandi atau nguyuh ngising, maka wudhu kamu batal. Oke, berarti kamu pelaku kan? Pelaku nguyuh dan pelaku ngising. Atau kamu memegang perempuan. Allah kan hanya cerita kamu, maka yang batal ya pemegangnya, bukan yang dipegang. Misalnya gini, saya bilang kamu, "Hen, kowe aja ngambung cah wedok ayu." Ketika Ruhin ngambung, sing dosa sing ngambung apa sing diambung? Sing ngambung. Di mana-mana pelaku itu yang kena hukum. Sing diambung kan gak dosa, musibah kan? Wong diambung Ruhin kuwi isin lho. Nah, kan gak mungkin aku mending ngene. Misalnya saya jadi polisi Aceh, polisi syariat, kan gak bisa mentakzir perempuannya tadi. Ono wong ayu ning bis, Ruhin gak kuat terus diambung. Ini yang ditakzir, dengan kamu polisi syariat, yang ditakzir yang ngambung apa yang diambung? Sing ngambung. Meskipun Ruhin iso berdalih, salam ayu. Jajal kowe elek ngono. Di mana-mana hukum itu hanya kena pelaku. Sehingga ada ulama yang berpendapat yang batal itu yang memegang, bukan yang dipegang. Sehingga dalam konteks kamu tawaf, kok disentuh perempuan, berarti yang menyentuh batal, kamu tidak. Atau kamu menyentuh perempuan, kamunya batal, yang disentuh. Maka ada ulama mengatakan أو لامستم النساء وهذا الخطاب موجه للامس, yang memegang, bukan yang dipegang. Karena tren hukum kan pasti yang kena hukum itu yang pelakunya, bukan objek. Paham ya? Tapi kita sudah kadung Syafi'i, objeknya dibatalkan, subjeknya dibatalkan. Karena ya pikiran Imam Syafi'i ingin wong diambung Ruhin, iku regane jatuh gak? Kira-kira misalnya cocok ra cocok tetap jatuh. Artinya objek itu tetap kena efek, apa? Wis cocok ra cocok kan kena apa? Wis ngene, misalnya gini. Ruhin wong hiperseks, wong wis pokoke hiper. Terus dicekel wong Turki, ayu. Kira-kira dia dikrasa ta ora? Senajan to objek. Jawab. Lho, angen-angen kowe aja mikir ngono. Misale ya Ruhin, Mustafa lah, khusuk lah. Kowe wis kowe terus digandeng wong wedok Turki ayu. Krasa gerjel ta ora? Kayak objek lah, kayak objek lah. Rasa. Krasa. Maka karena tadi, makanya pikirnya Imam Syafi'i لاشتراكهما في اللذة. Meskipun objek pun kan ada rasanya. Oh, mesti udah setuju toh? Ngunjen uteke do mesum. Ya oke, coba wong elek kan. Misalnya terus kowe diambung wong Pakistan ayu. Krasa gak? Oh, elek selawase urip ya. Nah, karena objek ini juga merasakan, maka dibatal pisan Mbak Imam. Nah, ngono wudumu ya batal pisan. Kena apa? Lah kok ya krasa kira-kira gitu, Pak. Madzhab siapa? Syafi'i. Jadi nah, tapi tadi ya saya ulang lagi, khusus di tawaf itu rata-rata guru-guru kita. Saya pernah tanya Mbah Mun, pernah guru-guru kita semuanya fatwa khusus bab tawaf karena tidak mungkin terlepas dari bersinggungan sama apa? Perempuan, maka rata-rata disuruh intikal apa? Mazhab. Tapi setelah itu kembali lagi ke mazhab apa? Syafi'i. Jadi iku. Jadi maturnya mbek Pangeran, "Gusti, intikal semen." Nah, Imam Syafi'i jare mbek pamit, "Mbah, sepunten ya, Mbah, niki ini darurat sipil ya. Darurat sipil. Ini sementara saya tinggalkan mazhab napa? Jenengan." Karena memang nggak mungkin, nggak tersentuh dengan. Wes sing paling soleh sekalipun. Pemenang sing kiai kaya kula, kadang-kadang wong wedok iku luwih nyaman awor kiai. Lho, kula roh kiai tenan. Iku wong lanang wedok mulai setengah baya sing ayu sampai sing perawan sampai sing tuwa juga gandeng kiai. Dadi entuk wong papat sekaligus. Ya Allah. Uji nyali tenan, sing wong ayu setengah baya tak takoki, "Mbak, kok ora ambek bojomu?" "Gus, kula nak urusan ibadah seneng ambek kiai." Waduh. Wah, matene wong tenan. Mana dadi kiai ya abot, Mus. Mulane ra usah dadi kiai gede. Kowe iku penggemare kadang wong ayu bareng, repot. Kiai cilik kan penggemare ra pati ayu biasa. Cobane gede. Tapi nek levele ya wis piye meneh, levele wayahe. Serepot. Eh, Pangeran kersane ngono. Wis ben ngono. Kabeh kersane Pangeran. Saya ulang lagi ya. Kena ben dadi wali syarat apa? Nyifati Allah sing permanen. Ketika Allah mensifati dirinya Al-Hadi, zat yang memberi petunjuk, maka sifat ini lazimah abadi ila yaumil. Maka apapun rusak dunia iki tetap akan ada orang baik ila yaumil. Bukan karena orang ini hebat, bukan. Wong zaman rusak kok tetap, bukan. Karena Allah yang Al-Hadi. Sing hebat berarti Allah, bukan kita. Coba kita hidup di zaman akhir. Wong wedok do katokan cekak, fitnah kayak apa? Kayak apa fitnah kita di zaman akhir? Perkara apa dadi fitnah? Jagone ra dadi menteri geger. Nah, jenenge dunya. Jadi jenenge dunya, tapi tetep do soleh. Wong ibadah tambah akeh, kaji lo antri. Del kaji 36 juta. Indonesia ku antri-antri puluhan tahun. Saking hobinya ibadah. Orang kembali lho ndak antri. Udah lagi wong udo. Ke Ka'bah delok watu kotak. Antri. Oh, mulane banggalah jadi warga Indonesia. Bali lho, wong Bali ora akeh wong udo. Wong moro Bali antri to ora? Ora, setiap saat iso ning Bali. Ape roh Ka'bah kotak antri. Berarti antusiasme wong ning Ka'bah ning Bali dhuwur ndi? Dhuwur Ka'bah. Berarti wong Indonesia antusias ning ibadah mbek wisata dhuwur ndi? Keren kan wong Indonesia. Kowe raine ngene-ngene lah. Yo moro Bali ora antri, gak menarik, cek menarik. Wis ngono ora watu kotak iku paham ra paham yo nangis. Lho, aku ketemu wong awam, wong Gunung Kidul budi wae wong desa. Ya wong Gunung Kidul tenan, bojol kula kaji. Iku rumangsaku nyeblaki Ka'bah iku wiridan to muni ngene iki, Fat. Ini kisah nyata. Mbak, Ka'bah, mulai cilik aku madhep kuwi lagi ketemu iki. Rumangsaku wiridan. Dari Bah, Ka'bah tuh. Mulai cilik aku sholat tuh madhep kowe lagi ketemu iki. Batin ki wiridan opo? Iku mesti dikenang mbek Ka'bah. Jadi lagi ngalami. Mulane aku iku seneng mbek Gunung Kidul karena termasuk wiridan terbaik menurut saya. Jadi, Bah, Ka'bah, jadi mulai dulu saya sholat tuh menghadap kamu, kok baru ketemu ini. Jadi itu kuabru. Nah, kene sing bingung sebagai wong alim, Ka'bah iku mulaththakh bitthib, Ka'bah iku dikloyoi minyak. Lagi bayar dam ora dul dul ngene malah. Kowe sing kenaan kangen, kene sing kepikiran fikih. Mergo ora oleh kena minyak. Mulane dadi kiai abot. Nah, aku sih beberapa, "Gusti, khusus niki pokoknya bebas dong, Gusti." Lah, nak tak wajib dong BRT mesti kecewa kan? Oh, kecewa yakin. Nyekel Ka'bah ora oleh iki ajaran apa, malah repot ya. Ah, semeneng ae. Wis. Pokoke ngene iki, Fat, athung rayu Pangeran, yakin timbang rayu manusa athung rayu Pangeran. Kula donga, "Ya Allah, maklumi kiai kamu ini, maklumi ulama engkau ini ya Allah, untuk tidak fatwa secara jelas. Karena saya hidup di zaman yang tidak jelas." Jadi kula niku dikandani guru kula, jare Mbah Mun ngene lho, athuk ngrayu Pangeran, timbang ngrayu manusa iku athuk ngrayu Pangeran. Ketoke aku ketemu Pangeran luwih siap. Ha, iku umatem nyekel Ka'bah minyakan kok ora bayar dam. Supaya yakin jenengan apian. Timbang dadani wong iki wangel. Lho, wong kangen nyekel kok ora oleh. Misale takoki ngono pusing kok. Kangen nyekel kok ora oleh. Tapi ini ku minyakan, belah aku ora roh, ora merambok kandani, malah panjang kan. Wah, sadok meneng ae. Sadok meneng ae ngerayu Pangeran wis. Wah, bolak-balik. Banyak kesalahan yang kamu lakukan. Aku yang ngerti kelakuan ngaji kadang oleh hiburan, kadang macam. Atau ngerayu Pangeran, Gusti maklumi pun zaman akhir. Timbang urusan mbek kowe ada urusan mbek Pangeran. Luwih rileks. Mulai ada ulama namanya Sufyan Tsauri ditanya, "فوالله ما وددت أن والدي حاسباني." Saya tidak suka andaikan orang tua saya nanti yang menghisab saya. Kenapa? Wong tua aku cek kadang ngamuk be aku. Tapi tak dihisab Pangeran oke. Pangeran itu أرحم, lebih kasih sayang. Saya ini termasuk orang dekat Allah baru kayak Imanul Arab. Saya itu sering baca hadis dan saya yang tiru itu Imanul Arab, Iman yang Gunung Kidul, wong Jogja, wong Madura, pokoknya Imanul Arab. Karena lebih vulgar, lebih ngawur. Dan ngawurnya ini nak ikhlas, itu Pangeran tertarik. Tapi ikhlas lho syaratnya. Syaratnya apa? Ono wong desa iku takok Kanjeng Nabi ngene, iki kena mbok tiru kan. Tak ijazah wis. Khusus wong keriting. Kira keriting takok sing keriting. Pokoke ijazah ini legal untuk yang keriting, yang enggak keriting minta yang keriting. Ojo langsung aku muter sik sing keriting. Ya Rasulullah, nanti yang ngisab saya itu siapa? Yang ngisab, yang menghisab amal itu siapa? Allah. Baguslah kalau gitu. Kanjeng Nabi kok kaget. Kok saya kok baguslah kalau gitu. Kenapa aja? Selama ini kenangan saya sama Allah itu baik-baik saja. Aku wong desa ya tetap dikei mangan. Padahal aku ora pinter golek rezeki. Aku ya tetap urip. Padahal ora tau tuku nyawa. Pokoknya baguslah Nabi kalau yang hisab Allah. Selama ini kenangan saya sama Allah itu baik-baik saja. Terjadi dawuh Nabi, kalau kamu ingin melihat orang yang ahli jannah itu loh gitu. Itu cara pokoknya caranya seneng Pangeran sawur-awuran, tapi ya bagus lah. Dia pernah tanya lagi, "Ya Rasulullah, apakah Tuhan itu pernah senyum, pernah tertawa?" "Ya pernah," kata Nabi. "Tapi tidak usah kamu angen-angen itu." Terus kata wong desa tadi, "لن نعدم من رب يضحك خيرا." Kalau Allah pernah tertawa, pasti orang yang bisa tertawa itu kebaikannya banyak. Sing ra kebaikan wong sing gremeng terus. Jadi intinya dia nyifati Allah itu sesuai versinya sendiri. Tapi Nabi kadang seneng perkara mau bagus lah kalau ngisap Allah. Kenapa? Jadi kenangan Allah sama saya itu selama ini baik-baik saja. Mesti dene ngerasa wong desa ya mangan, jadi meripat loro, ya irung, ya pokoknya dene gampang syukur. Wong aku ora iso gawe mripat ya dikai mripat. Aku ora iso di tangan ya dikai tangan. Jadi kadang wong desa iku cara iman lebih. Lho, oleh iman kurang ajar lah. Imane wong kota iku kadang saene dhewe. Syukur ngenteni diangkat dadi menteri, dadi pejabat. Kaya kowe ini syukur ngenteni kredit lunas kan keribetan. Wong desa gak. Kenapa kamu mengatakan Allah baik? Ya Rasulullah, aku ora tau kepengen di mripat ya dikai di mripat. Ora kepengen duwe tangan ya dikai. Selama ini baik-baik saja. Jadi dia ngukur peparing nggak meripat tangan ora jabatan gak cocok kok ambek imane wong bedui-bedui ini. Tangan kan aku kadung duwe, meripat yo kadung. Dibang bayangno dadi menteri kan repot. Bayangno ngalim mungkin tambah repot meneh ngono. Jadi apa ya? Makanya Rasulullah itu kadang suka sama wong desa. Wong desa itu Nabi ngendikan أكثر أهل الجنة البله, akeh-akeh penduduk swarga iku البله wong goblok-goblok. Wong goblok luwih gampang syukur. Cari bangun kalau cek yang citan. Aku kadang yo iri ambek wong goblok. Tahu bangun zaman masih kiai anyaran. Itu rombongan wali. Ning tanjakan bisa macet. Iku Mbah Mun karena orang pengalaman wedi nak rime blong piye. Iku wong desa tenang pas macet di handrem itu tenang. Sing mangan jajan teman jajan santai. Ditakoki bablah, "Kowe kok santai iki nak gludung piye?" Pun dipikir super, Mbah. Jadi bangun kok enak dadi wong apa? Goblok. Kulo kadang ngiri kowe mau. Dekne ngrakuti Ka'bah, kangen Ka'bah. Kangen mbek Ka'bah. Aku sing kepikiran. Iki kena minyak terus hukume piye? Kan enak sing dadi wong goblok. Ada ngiri ya, tapi tetep aku mau dadi wong goblok tetep. Mau aku tetep mau dadi wong goblok mau. Cuma iki cerita irine lho napa? Urip kok penake ngono. Sesuk tak takok ya. Lah, kowe mikir mlebu swarga ta? Lho kan dipikir jenengan nek Gus jenengan kiai ini. Matekno wong. Mulane aku di umat kowe yo mikir. Jangan-jangan kowe swargamu apa anut aku. Matekno wong tenan. Dadi wong goblok ku penak uripe yo. Ra duwe dhuwit proposal loro, enek loro kode BPJS kan orang untuk sumbangan daftarkan diri sebagai orang miskin. Ben kono dipikir menteri keuangan, pokoknya ra melarat, wis melarat-melarat no dhewe kondo. Enak di dadi wong goblok wong pinter. Coba wong goblok sak Indonesia ku dipikir pakar-pakar sing dokter. Saiki wong mikir mbek sing dipikir ya nanti. Ayo jawab. Wono ruwapet tenanan ngentas kemis sing melarat sewantai ngopi rokokan. Santai. Aku kadang giri bego ya. Bapak itu angger bapak habis subuh kan ngaji nyemak bocah-bocah. Ben mlaku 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 ben bapak. Delok wong awam ning warung-warung seneng. Wong kok enake ngono. Marung pantes, rokokan pantes, utang yo pantes. Ngene kiai utang ra pantes, rokokan ning warung ra pantes. Mulane berbahagialah para orang bodoh ya udah. Seneng kalau kadang ya Allah. Lah iku nunjukno Pangeran, rahmate jembar. Sing alim ya untuk nikmat alim, sing bodoh ya untuk nikmat. Bodoh ya sing kena sing bojone elek mau kan aku enggak. Bojone elek ora wong ayu jen ngenes nane. Cuma kayak joger ngenes di bojomu luwih ngenes di bojo kowe. Lah iku sesama ngenes ora usah saling kritik. Nampa qodho qodar napa? Nampa napa? Qodho qodar. Ya wae kula suwun, pokoke urip ning donya sing seneng. Nek iso seneng, peksa seneng. Mergo seneng sifate para wali. Ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim walahum yahzan. Para wali itu sifat dasarnya enggak pernah rasa takut, rasa susah. Mergo susah itu tetep nak mbok terus-terusno iku dadi ra rido mbek qodho. Kula nggih sebagai manusia kadang nggih susah. Kadang nyuwun sewu ya, kadang pas ibu gerah, saya sendiri kadang kurang sehat, macam-macam. Tapi aku eling ibu gerah berarti gerah aku nambahi ilangi dosa, nambahi aku hormat ngerumat, ngerumat ya ibadah, sing loro ya ibadah. Wis angger ngono seneng wis. Kayak aku ngrumat kowe kuwi mangkel asline. Tak ulang mulai 2000 piro kok perkembangannya yang ngene-ngene wae wong kula. Kula mulang mulai 2005, coba perkembangannya piye? Saya iki lho seksine santri awal iki. Apa terus cobaan dadi kiai kan yo ora. Pero perubahannya Mustafa Bero kan. Tak takok-takokno iku ya tetep ae. Kowe terus dadi khotib gak no? Gak ono ya, gak ono perkembangan ya. Cara nuruti sebagai guru mangkel. Maksud aku yang pengen krungu kabar Mustafa dari mubalig kondang, taruhin, atau dukun kondang kan ya ora krungu kabar. Ya wis ngene-ngene wae. Tapi menawa barokah didikan ikhlas sehingga ora pendek karir. Ya tapi jenenge kiai sati gede seneng ya. Ora cek urip wis seneng. Wis ngono ae. Ora usah ngenteni alim kemen kecewa. Boy latih ge seneng latih. Saya pernah baca kitab dan itu tak kenang betul. Adat yang dibikin Allah pasti lebih baik dari bayangan Anda. Terus ning kitab itu contohnya ini. Umumnya orang kalau kaya kan temannya banyak. Ketika miskin teman-temannya itu menghilang atau menghindar. Itu kata kitab itu tuh bagus. Adat begitu itu bagus. Allah bikin adat itu tuh berkah. Coba kalau kamu temannya orang kaya-kaya, ketika kamu miskin teman kamu tetap dolan. Pas iku kowe becak, pas iku kowe buruh ning wong. Kayak apa malunya kita? Jadi tontonan teman-teman kita yang dulu kah? Ya. Barokahnya Allah bikin adat nak kita melarat ora ditiliki, pas melarat wis ora ono sing roh. Lu malu lho melarat dadi delok-delokan. Ayo kowe dhisik sugih tumpakan Ferrari, geng Lamborghini atau geng Mercy, mbok geng Alphard. Bareng ngono kowe melarat buruh wong disentak-sentak mbek majikanmu, ditiliki kancamu dhisik. Isin gak? Ayo milih ditiliki atau ora yo? Milih ora kan? Artinya Allah bikin adat nek wis melarat ditinggal temannya itu bagus. Nek mati wae ngono. Selama ini orang kan gerutu, wah aku wis melarat kanca lali, apik lali ngono lho. Dong to. Artinya Allah kalau bikin adat tuh nek mati wae. Isin lho kan. Isin lho melarat digodhog-godhog aduh. Ya milih digedol duluan apa ora? Milih ndak kan? Lah milih ndak terus Allah bikin adat lalah kanca-kanca kita zaman sugih lali. Bisa anggap iku barokah. Tapi wong kadang kan nggak terima. Padahal Allah bikin adat itu dikira-kira. Tetap apa yang jadi sunnatullah itu yang terbaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke pemirsa, dimanapun Anda berada, terima kasih sudah menonton video ini. Semoga banyak manfaat dalam video ini. Terima kasih sudah menyempatkan waktu untuk menonton video kami. Kami admin Munir Channel mengucapkan banyak terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.